Pak. Stasiun Tugu. Ora hayu ngrembaka krawitane. Sini kyu. Unggulas audio sound system. Nalikane aku pisang ketemu. Iya digoyang Pak Toman ayah silo Mas No Pak Sapar. Unta pake seliramu pamit aku pamitmu. Awas paling ketemu. Jani sepine rasa hati iki ae jenengmu muji ya heeh pripun Pak ya wis kok tak sangone nek jenenge muji nggih Pak Lur stasiun tuku jani sepine rasa hati iki stasiun tuku sampun. Yo, Sarti nyamah. Yeah.
kadang-kadang Rahayu Ngrembaka Idung Wahyu Kalasepa. Kepoyo yo dilatih kan Mbak Lastri. Iya sayang. Yasan Mas Melogowo Gawan Ki Prai. Wis kente anak gak dasi gowo gawan aku. Jane Mas Dodo sik bengkel brengkot. Bersama. Iya Mas. Hayo ngrembaka Kakak Ratno. Penak lho Mas. Selamat malam Mas Melok. Sopo kowe lali aku? Wis kar kok lali. Wis saiki lemu menuk. Iya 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 iya. Mas Dodo rene lho. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku iya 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 sinak sen lintang rembulan ajari ni terus ngomong iya iya aku wis nanti tak kang tulus suci rambok joko malah kok blenjani Mas Dodo. Goyang Mas Leo. Tak do. Masih. Mangkono. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sinek senintang rambulan Pak Tris ajari ini terus awas iya aku Kali ini asmoro
aku kang tulus suci. Rambok joko malah koplik jani. Mas Pur, yo satu lagu Mas Pur. Mas Pur gini, bisa aku mulih. Yo, lagu terakhir Mas Pur, Pak Permatan menjadikan. Yo, dipuji. Gue tengok mobil karena rombongan sakit nggak tunjuk. Nyata indah di kota Semarang. Jalan menuju di barat. Yo Mas Mantono digoyang asik. Pak Eko sukses terus 200 sik omong semene bungkasane tali katresnanmu awis bejane yen aku ditinggal pepujanku. Ayo dik iyo C
KTP Pak Eko sukses terus. Nanti janji setia. Yen mulane aku ra wis kondo. Kondo pripun, Mas? Aku nesta lan ora kondo donya. Iyo. Man ya pine mung kepranan barang kang durung koyo ngene saya suwe saya mundhak yuswa saya mundhak yuswa aja citra wong citra bakal nemai dosa. Mas Melong, pangapunten. Kita akan berlegah. Mong semene, mong kasane, kali katresnanmu. Sebenarnya yang aku ditinggal pepujanku. Ayo kondo aku nestolan ora kondo dunyo yo pine mong kepranan barang kang durung kenyataan ae oyo ngene saya suwe saya mundhak yuswa aja citra wong citra bakal nemai dosa. Matur nuwun lagi matur sembahipun lan bayine tok kene. Bersama Rahayu ngerbaka kakak Retno masik asik. Jalan bayi biyen ate aku tak lewati kali kate langit pedok utawi kakung kita akan liwat aku ora bisa
ati. Masa ucul orang kroso kok masih susu sedih wo rawang mlebu copot ngewes-ngewes teko ngendi-ngendi teko ngendi-ngendi kaya ngono ya gak kroso bocah gendeng tenan lha popas lha wetet-wetet teko kupu-kupu kaya ngono kok kroso wis mas kroso rangut yo aku kok ya yo ye ye lagu ye ye nurus rumeng ati saben liwat mas jimbo kaya wiki uti ora krasa loto metan brebas miliyo ora muji ora umum urek pokoke masuk rasa di bablas Mas Jegleng sing duwe tanon maju oke okay. Yo Mas Darman untuk mempersiapkan diri Pak Kermatan keluarga besar dari Karanganyar para tamu undangan semuanya baik tertib aman sudah mengikuti Sang Pandyawara di rumahnya Bapak Sardi Krama Kebromo Ragil asli dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengeng ini kene aku nunggu kowe ta SMS oke mbelesi yen tak telepon malah papa teni mangkel aku mangkel yen gapo jadi tak cewa
ora kelo. Mas War dagange lembu jeneng rawuh Mas War ora teko. Ya ngono lho. Iya, Kang Mas. Sing renyah. Heeh. Jan-jane kowe ning endi? Kelakatmu sajak nyotri yani. Au au, ati kusut jono. Kang Mas kencan karo wanita liya. Asik. Rahayu karo bapak iki ya. Bersama Rahayu. Iya Mas Isman. Enak ya Mas. Enak. Bersama Ula Unggulan Sound System Junior Soti. Iya. Iya Mas. Minggu sing tak tunggu aku ngajak ning tawang mangku. Iya iya. Lingsir serangin ini ono kene awas waduh alah penak lo Mas tak SMS oga balik asik. Yo Mbak Mami yo didampingi Mbah Parman Tegalarung. Nanti katuran sugeng siang katur sedaya para tamu sugeng laras. Ayo dijogeti guyub.
Bungkus linamu ora bakal lali. Awane panas. Biasane nek hae ngono kuwi terus. Ben rada dingin. Ya sosok kiwa sosok tengen ra apa-apa, sosok sosok dhuwur. Ora nang. Ugi kula tujuaken anak Mas Joko enten niki seten mriki nggih. Nggih, juragane Tunggal Jati mebel nggih. Sing ajeng ngersake mebel saged nggih gudange teng Tegalarum. Sae-sae niku. Ayo. Tresno iki ora mati. Sembah nuwun ing tanpa pami berkahan. Monggo ingkang remen beksa tayub. Ayo Mas Rebek. Moga basam. Mane paksa
nggih. Sriuning Gusti Katunggal. Laputresna lan sapoyo pati. Lan sapoyo pati marang Raden Wirakoyo kakus prasetyo anam putranti. Sri Wuning datang krahito Nipto Kaci Nipto kadange pribadi kadange pribadi Wirakmaya putrane Ira Ura lawe adipati Tuban. Sriuning putrane abdi wis kepati nalika ngene ngapupuk ing madya londo pratadi Oh.
rene teh tak selake. Lupa-lupa ingat. Nggih mboten napa-napa, Pak. Mangga. Akanti. Tak kanti menape ngati. Rinoso e. Rinoso Prakoro jodoh bejo
nyanyike nduk Muji. Nggih, Bapak. Akan timan ape ati. Sekarang kata-kata yang rayu kerembok di desa Mas Arif, assalamualaikum. Sasat ketiban daru. Ae. Saiki wis kepethuk dadi rujuk manto-manto. Ilangke rasa jemu ati rujuk manto-manto
pilego wis ketemu. Marto nuwun. Mangga dados. Pak Bambang, kulit cengrawo Pak Bambang. Asik. Pak Bos. Bapak Joko Rianto suka jalan gak? Sinambi. Ku golei Bote wong pengen ketemu. Iya Najan atau kabaran mong nuruti awas hati. Yo barang saiki katanmu dan mas lengo ninggalake aku kaya sinon dalatiku lo tumetes nalasi pipiku madam Iva saya. Tresno kaya kondo kondo sing prasojo ojo kawe gelati aku ora bakal menjani. Kaya ngene lakonku ping ngapa kok ndadak ketemu yen pancen dititikake gawe kelakala desa lawase Rahayu Prabata. Lalu dari sumber tani kehormatan hadirnya kepala desa memberikan jasa gena jatuh kesur ono Pak Ben Subjato ono kepala desa jenenge Bobo Sunarto kerampal kamar bote wong pengen ketemu iya lah iya adian atau Mas Rawes kakak dia nuruti awas hati barang saiki katamu yang pas lukani gelaki aku kaya sinendalat itu lo tumen pipiku ayo mas kucimbung ase yang pacete ora tresno kok ya kondo kondo sing prasojo ojo kawe gelati Pak Bambang sering lelengen aku ora bakal menjanji. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu
yen pancen titi ya kawe gelo ati salawase matur suwun oke sampun menika Pak.